Jeje semaput. Nas, kamu nas. Nas, sadar nas. Sadar nas. Kok nggugah aku toh? Lho, tak kira awakmu semaput lho, Nas. Nyapa awakmu turun ning kene, Nas? Sik karo ngawah lho. Aku luwe lho. Sabar toh, tre poso kok. Aku ngimpi es letter. Itu es letter, es teler. Oh, globok. Awakmu ero es teler nang dinas kok ngimpi. Gak tahu ero jane. Gak tahu ero kok ngimpi to, Nas. Piye to iki? Oh, lah tak kira tau ngrasakne, Nas. Ayo dolan ae daripada ngimpi aneh-aneh. Aku lemes. Lemesnya apa? Golek dolanan ese lali. Mah, aku lemes tukokno. Dolan Kak tukok teles, Kak. Teh gelas, Nas, dudu telas. Oh iya, Mas, kuwi masuk tuku. Gak oleh ngombe saiki, engko bar magrib baru entuk ngombe. Iya, Nas, batal engko lek ngombe saiki. Lho, Nas, lambemu kok teles. Apa kowe ra poso? Oh, gak poso.